Tuh ini garing-garing guys. Wah, kena iya apa? Iki kan opo nih guys? Tahan kosong ini tadi nyaut nang tanduran ini mulai lo kosong kabeh makane cek ketok ini. Nek nyemi maneng iki guys. Emen lo. Tok ibu-ibu ini cekak nyemi maneng lo. Iki bakal nyemi iki kalau kena solotan ini. Oh,